Pak. Saurungi mulai video iki tak mung dhisik. Iki saumpama iki sing klambi ireng karo coklat iki pomane wedok. Lah lek sing klambi biru iki pacare. Kuwi critane iki curhat. Ngono iki critane saurungi ndelok iki ya mau aku wis pesen kuwi. Oke, wis dilanjut nih videone. Aku diwingi. Nih cahwe itu tamu, aja nyewaknya bocah lanang sewis berjuang setia karawamu. Mergo cah lanang lah wis nyaman tenaro, mesti sabar ngadepi sifatmu. Jadi, harga wana cah lanang sewis iso berjuang kambil wakmu saiki. Lek saumpama cah lanang ora iso sabar, wakmu wis ditinggal, minggat, layu merotoli weh.